Masakan enak ya ini. Belanja aja, Dik. Susu es, boten pareng. Kenapa? Tidak baik untuk kesehatan. Itu lama ambil. Orang mas selalu ya. Sarapan. Ngotong rasanya unek-unek kena mas. Tapi yang tetap kudu desain itu, Dik. Kan bisa buah hati loh. Siap bapak. Perhatianmu unek lho. Nenggara aku gak bisa. Kos barang. Terus yang Prancis, Dik. Jane ya ora. Lah kan ngejauh Prancis. Aku ki jane senenge Maroko. Iki jane aku kok ibu. Terus? Yang Maroko digawe ibu kok. Ya wes aku gak sing iki no. Betul ya, Dik. Prancis ya apa? Jadi anak kembaranku. Siapa? Bape? Sampeyan ki ora Mbappe, ning Abape. Lu jalan-jalan aja. Jalan-jalan endi? Lima lah. Wah mas, mau aku. Lah apa? Kok aku tulan-tulan. Wong wingi metu aku mimin kok. Ya kan wingi ora dolan, aku wingi mau tuku kaos bal. Tapi kan berdua jalan-jalan tuh. Ya beda, jalan-jalan ki mlaku-mlaku. Ya mudah nek jalan-jalan ini mlaku-mlaku. Nek ngerti ning nggur pengen tuku tok mbok wis ning online shop bae. Ngontene dikirim sawi. Sedung Piala Dunia nih rampung. Jasa pelayanan publik iki kudune pemenang deh. Lah piye to, Mas? Ya tak delok iku ora nek gregete pisan. Wis ning ngrasakne ngono, Mas. Iku kudu nanti golek penyebabnya ini. Penyebab iki sampean yo saiki ora tau ngewangi. Mula lek dukung yo wis ora semangat. Nah aku saiki owner. Owner iki tetep ibu yo, Mas. Tapi kan aku dipasrahi karo ibu to, Dik. Ya tapi kan yo ora ngono banget to, Mas. Apa nekak artis saya ben viral. Artis makan laundry. Wis ketekan rahanan sing ora penting blas. Dengan ilmu karo ibu, Dik. Ya kudune ngono, Mas. Iya. Aku pengen sedegan itu, Mas. Ya iya tuh, Mbak. Iya. Karena lu belum tidak dolan. Lah kan ora dolan, kan itu Mas sedegan. Kan berdaya metu tadi. Aku lak wis kondo to, Mas. Metu kuwi durung karuan dolan. Lah, baleni pembahasan awal neh. Lah sampean to sing ngejak baleni pembahasan awal? Apa? Ayo. Ya, bisa melakukan ning mall ya? Gah, pokoke metu tok tumbas es degan. Wes ngono tak tembas ke ae. Gah, aku pengen metu kok. Ya, ya. Kok malah mlebu piye to, Mas? Ini arep metu ora kudu mlebu sik tadi. Masa arep metu kok ora mlebu pe iso. Wes, ngopo to ki? Mesti jiko kontak lho, Den nggo motor ora nggo kontak pe ya iso. Walah, yo, Dik. Dadi awakmu ki tugas ning luar pulau, petang tahun yo. Ya wis tak rembuki karo bocah-bocah sik. Intine yo aku tetep rono. Nek aku ora rono terus mbok sengupeni sapa to, Dik? Heeh, ya wis yo, Dik ya. Engko minggu aku mangkat. Selamat pagi juraganku. Jare Argentina. Lah kok malih Perancis? Gen kita beda karo kanca-kancane to, Bu. Lah nek mung pengen beda, berarti sampeyan ora memahami football. Oh, yo paham no. Argentina. Enten Messi. Terus Dybala. Di Maria, Alvarez, loh ngerti toh? Prancis, enak Mbappe, terus Griezmann, Giroud. Loh, piye? Ngerti kabeh no. Seneng bal-balane aja mung diapake pemain tok. Ning yo ditonton posisine barang. Alah, kayak omong apa ta sit. Jangan salah lho, Kang. Pas bal-balan wingi Argentina karo Kroasia. Posisine kuwi apik Kroasia. Ning nyatane piye? Kebobolan to. Lah nek dia bengi,
Sampean apa ya nonton Prancis nglawan Maroko? Ya kena nonton, Kang. Menang pundi? Lah sampean delok apa ora? Ora i. Oh, alah ngono sumbarmu, Kang. Nung sapa kowe kuwi? Lah sampean jago pundi, Bu? Nek kula ya ora iso dipestekke arep jago ngendi, Dik. Jago Prancis mawon, Bu. Lah sampean nek ngerti apa ora menang endi? Lah sing menang pundi? Wah, sampean iki kudune golek info no, Dik. Allah, Bu. Nek nyoto sampean iki jago Prancis, kudune berjuang ngerteni menang lan orane. Oh, nek nu nyileh HP-ne. Dinggo apa? Nggih browsing nu. Lah HP-mu ning ndi? Wong paketane entek. Wah, ya usaha no. Ngono ngakune jago. Nembe tindakan niku, Bu. Walah, nek ngoten lo tak matur jenengan mawon, Bu. Enten apa to, Bu? Kok sajak wigati banget. Nggih, Bu. Enten apa to, Bu? Kula kok malah deg-degan. Kula ajeng titip, Bu. Titip nopo? Titip bondo kula. Bondo? Nggih. Bondo donya kula, Bu. Nggih sik to, kula kok malah bingung to niki, Bu. Ngeten lho, Bu. Ampun, Bu. Dereng, Bu. Tak tutup kirian, nggih. Nggih. Monggo. Abot, Bu. Abot. Nggih, nggih, Bu. Sik nggih, Bu. Kula tak nutupi senange seriyen. Nggih, Bu. Kula entosi. Duh, Mindul. Monggo Mbak Mimin. Sialah. Tak kira ning jero kowe tuh. Aku baru metu kok, Min. Mas Mama? Aku ki mau ki ceritane meh tuku es degan. Nah ning dalan ki montore bocor. Ya wes, aku duduk ning dalan, Mas Maman kayak lagi nambal kayak. Yalah, lu tuku motor anyar tuh. Ya wes kerep bocor lu motormu. Sesuk wae Min. Kisuk panas kok. Endi jajake no. Apa tuh Min? Iki sing ngono kuwi lho, Dul. Walah iya, Ding. Aku kalah kok ya. Prancis 2-0. Jajake apa? Sasake tuh ning ikhlas. Wah, ngece kuwi, Min. Aku ki apa-apa ya ikhlas lho, Min. Ikhlas kok. Dijak gojekan nesu. Malah ngoten to, Bu. Nggih, Bu. Tapi niku pun positif. Mumpun 90%, Bu, positif. Dan apa mboten mesake bocah to, Bu? Lah pripun to, Bu? Wong kula niku nggih kepengin yen dhek niku saged mandiri. Dan yang lak mboten di saat ngeten iki to, Bu. Jane nggih, Bu. Tapi di saat ngeten iki, nek kula niku cedhak dhek terus, niku mungkin dhek mboten saged dewasa, Bu. Ning jagake wong tuwa terus, Bu. Dan apa jenengan niku ajeng menetap temriko to, Bu? Ketoke nggih, Bu. Kula teng mriko niku kudu ngetokke bekti kula kalih wong tuwa. Sakit, Bu. Selama niki kula mboten ngopeni wong tuwa, Bu. Dadi niki pun wayake kula ngopeni mbok kula, Bu.
Min, tak durunge final Piala Dunia. Kowe kudu iso ngandani bojomu lho. Mergo kahanane pancen kudu kaya ngene. Lan kowe ya Min, kowe lak koncone cedhak Mintul. Dadi tak jaluk kowe iso nyelimur atine Mintul ya, Nduk. Napa mboten dipenggali sik to, Bu? Wis mon, kabeh ki wis tak pikir. Ancen ibu ki kudu mulih sik ning Pekanbaru. Mergone mbokku kuwi wis tuwa, ora nek sing ngopeni. Nanti kapan itu? Ya aku urung semestekke nomo. Sok wae malah ibu netap nang kono. Mergane adine ibu kuwi lagi tugas ning adoh. Jarine 4 tahun lho. Masa nyeran mboten nunggu lahir putu to? Jane yo pengin mo. Ibu yo pengen weruh putu. Ya insyaallah mon. Engko nek Mintul wayahe lahiran, ibu iso mulih ning Jawa meneh yo Le. Bu, kok jenengan tega kali kula toh? Nduk. Tul. Ibu ngerti, Nduk. Nek kowe iki gelo banget karo ibu. Ning sing perlu mbok pahami, mbahmu ki lagi loro. Ibu janji mengko ibu bakal bali. Tul. Dek, rumah budal iki lho. Betul sik, Dek. Nduk. Tapi kula bikae, Bu. Wis ora samon. Aku ngerti. Atine Mintul kaya kepiye ibu mudeng. Ibu tak mangkat sik ya. Nggih, tapi ampun tanggung-tanggung, Ibu. Nggih mesake Mintul. Nduk. I love you, Nduk. Ibu mangkat sik. Ayo, Mon. Aku pada sakit pisah kali jenengan. Bu.
hati-hati ya, Bos.